A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun katentreman kawilujengan suka parisuka mugi tansah kajiwa kasalira sagunging palenggah kakung putri. Kunjuk pangarsanipun para sesepuh pinisepuh tuwin para pepundhen ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman langkung-langkung prawaji sepuh tetuangganing agami Bapa Kyai Bapa Pandhita Bapa Biku Dalah Brahmana ingkang satuhu pana ing pamawas kiblating panembah saha lebda ing pitutur ingkang winengku ing karaharjan. Kunjuk pangarsanipun pangemban panggebating praja dalah satriyaning negari ingkang minangka pandoming kawula dasih ingkang satuhu bagya mulya. Kunjuk wonten kersanipun calon besan sutresna panjenenganipun Bapa Suwaji Dalah Ibu Partini ingkang jumeneng hamengku gati linangkung duta caraka saking panjenenganipun Bapa Ruwaji ingkang satuhu luhur ing budi. Kunjuk pangarsanipun kadang seniman seniwati ingkang tansah ngluhuraken budaya Jawi ingkang satuhu kula tresnani datan kantun dumateng ngersanipun sagunging pralenggah tamu undangan kakung putri ingkang pantes tampi pakurmatan lan satuhu pantes lamun sinudarsana. Saderengipun kula matur sumangga sareng-sareng ngunjukaken puja hasta miwah puji hastuti. Syukur alhamdulillah wonten ngersa dalem pangeran ingkang maha wikan nuninji Allah Subhanahu wa taala. Hawit saking keparengipun kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing pahargyan upacara wisuda tali tarma kalenggahan punika kanthi tansah manggih rahayu wilujeng. Sholawat miwah salam mugi tansah kula lan panjenengan tetepaken wonten junjungan kita Nabi Ageng Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun antu-antu syafaatipun wonten ing alamat dya benjang ngantos dumugi alam ing delahan ing samangke. Allahumma amin. Sagunging pralenggah kakung putri mugi panjenengan sedaya kersa mbedah tambuk ing samudra pangsama ing mbok bilih anggen kula kumuwani dek surati larta rotami saha nerak subasita krampas kamardikan wonten kalanipun saweg eca sekeca sami imbal wacana tiyang kula kumuwani sumala hatur hawit wonten ing mriki ingkang sepisan minangkani pamundhut kadang pambewara dalah ingkang kaping kalih mradhapa keparengipun kadang kula Nem Adimas Sulistyana Dalah Dik Rusmiyanti ingkang supados matur wonten panjenenganipun Bapa Ruwaji Dalah Ibu Partini sak keluarga ingkang sepisan kula ngaturaken agenging kalepatan ing mbok bilih
anggenipun rawuh radi randhat sawetawis hawit ngentosi klempakipun keluarga saking panjenenganipun kadang kula enem Adimas Sulistiono. Dene ingkang kaping kalih kinen hangaturaken salam taklimipun kadang kula nem Dimas Sulistiono dalah Dik Rusmianti kunjuk wonten ngersanipun Bapa Ruwaji Sagala-Wangsa. Kanthi kula ikraraken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan sinartan pepuji mugi-mugi panjenengan dalah keluarga tansah pinayungan ing pengineran satemah ambabar rahayu wilujeng ing pargyan sang puniki lumeber ing sedayanipun. Ingkang kaping kalih sinaosa namung ngemben cukit tepung taritis jejer yalis mugi menupit adu pager nunggal pelataran bebasanipun keparengipun Bapa Suwaji dalah Ibu bilih ing ari anggara kasih Surya kaping kalih Candra Juni warsa 2026 tabuh sedasa kula kinenyuwanaken anak kula penganten kekalih sampun kula estokaken inggih nyuwun sinartan sanak kadang dalah keluarga ageng saking panjenenganipun kadang kula nem Adimas Sulistiono ing pramila wekdal puniki anak kula penganten kekalih kula aturaken ing asta panjenengan mugi katampi kanthi suka renaning penggalih lan mungsa borong ing samangke anggen panjenengan badhe margya upacara wisuda tali dharma ing kalenggan puniki kula hamung nyumanggaaken nderek adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten ing dusun Bongkotan punika. Dene ing salajengipun kula aturaken saha kula titipaken anak kula penganten kekalih ing ngersa panjenengan mangsa borong anggen panjenengan badhe paring panggala wentah dumateng anak kula penganten kekalih murih widadaning lekas sidaning panuju gesang brayan ingkang bagya mulya langkung-langkung kadang kula nem Adimas Sulistiono dalah Dik Yanti ugi nyuwun nalikanipun anak kula pun Irna Wulandari manggen wonten balisma panjenengan sumangga panjenengan ampun tida-tida semak tumulih anggenipun arsa badhe pali-kali damar muli saged anggenipun hanggembani dumateng ingkang putra panjenengan pun anak Mas Bagus Zuli Prasetyo mulih ing tembe wingkingipun saged lulus anggenipun badhe sami lelayaran wonten ing samudraning brayan ingkang agung. Dene inggih salajengipun temtu kemawon anggen kula nyuwanaken penganten kekalih ingkang sinartan sanak kadang dalah baraya ageng wonten tutur sekelimah ingkang kirang janah tindak sajangkah ingkang kinang genah saha trapsila wonten ngersa panjenengan Bapa Ruwaji dalah Ibu kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangsama ingkang tanpa pepindhan. Dene ing pungkasan ing samangke
Kula sarincang boten ngambali matur malih sak paripurnaning pargian siang puniki badhe ngersaken lengser medal pasilan nyuwun pamit. Mugi sapeker kula sarincang tansah mangge rahayu wilujeng ingkang sami pinanggih. Kula kinen namung semanten atur saking panjenenganipun Adimas Sulistiono dalah Dek Yanti ingkang lumantar kula kunjuk wonten ngersanipun Bapa Ruwaji dalah Ibu Partini ing mbok bilih wonten kirang langkungipun anggen kula matur temahtan bangkit adamel syukur renaning penggalih panjenengan mboten saged matur kejawi kula nyuwun agunging samudra pangsami ingkang tanpa pepindhan wonten ngersanipun Bapa Ruwaji dalah Ibu Partini. Ing wasana kanthi pepet-peputing atur kula akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal saha panggenan kula kundharaken kadang pambiyawara. Nuwun kula nuwun. Gunging panuwun mawantu-wantu kunjuk dumateng pinangka duta sarindra saking panjenenganipun Bapak Sulistyo dalah Ibu Rusmiati ingkang sampun kestu atur dawuh pamasrah anamung ujaring kathah angganten dereng ngantos abrit kecoh dereng manjing pertala bebasanipun sampun kesambet atur dawuh panampi saking panjenenganipun Raka Mas Yosi Uktavianto pinangka duta saking Bapak Suwajitra Ibu Partini pramila wedharing wahya saha sasana wetah katur sumangga. Matur nuwun wekdal ingkang sampun kaparingaken kula. Bismillahirrahmanirrahim. Murwakani kondo kanthi asesanti mringkar hayon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang kalimantabi tinebihna ing iloduni dumawaing tawang tuang mangya basuki. Nugraha saha sih wilasa Gusti mugia tansah kapatedhakna teng jiwa raga panjenengan miwah kula waradin sagung rinekta rahayu rahayu rahayu. Kaja bedalipun sepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman. Kaja bedalipun para ngalim ulama lan sadaya pamukaning agami ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyu niki Ilahi ingkang tansah kawula bekteni. Mirunggan kanca bedalipun Al Mukarram Rama Kyai Muhammad Irfan ingkang tansah kacadhong menggah maida hasanahipun. Kanca bedalipun para pangembating praja satriyaning negari ingkang winantuing pahormatan. Kanca sangya para tamu sedahan kagung sumawana putri ingkang winantuing karahayon maligi kanca baraya wageng kadang pisan nenggih keluarga ageng dalipun Bapak Sulistyo dalasan Ibu Rusmiati ingkang tansah kawula hormati. Kadang muda werda ingkang pantes sinudarsana. Lumintu syukur kunjuk wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Agung. Dan inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan katentreman kawilujengan gesang dhateng jengantika samya lumeber dhateng kawula. Kajehna panjenengan sedaya miwah kula paring kempal manunggal wonten ing papan punika saperlu hangestreni pahargyan wisudan ngunduh mantu ingkang antawisipun Sangat Bagus Yuli Prasetyo atmaja panjalu saking daripun Bapak Ruwaji dalasan Ibu Partini ingkang sampun hangan dikenya piniji kusumaning ayu Erna Wulandari atmaja pawestri saking daripun Bapak Sulistyo dalasan Ibu Rusmiati tansah memayu ginanjar rahayu wilujeng
kalis ing sakala-kala. Datan katalumpen sholawat sarta salam mugia katur kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kacadhong menggah syafaatipun wonten ing delahan samangke. Sangyo pilenggah kagung sumawana putri ingkang wiranti kabagyan. Mradhapa awit saking keparingipun panyanggul gati dalipun Bapa Ruwaji dalasan Ibu Partini. Enggeng ing ari kalodhangan wekdal samangke nedheng mongkok bombong birawani penggalih. Satemah tan saged matur priyangga wonten ngarsa jengandika samya. Pramila hamiji dhateng jasad kula kinen hangaturaken kersaning sedya hanambi pangandika pasrah saking medalipun Bapa Sulistya dalasan Ibu Rusmiati lumantar Duta Saraya. Ingkang angka sepisan Duta Saraya saking medalipun Bapa Sulistya dalasan Ibu hangaturaken salam taklim saking keparingipun Bapa Ruwaji lumantar kula keparing hanambi kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan kanthi martu martikaning penggalih. Ingkang angka kalih Duta Sembada saking daripun Bapa Sulistya paring pangandikan hamasrahaken puneng serat mojo sekar cempaka mulya sajodo wujud temanten jalu estri asesilih sangat bagus Yuli Prasetyo dalasan kusumaning ayu Erna Wulandari. Saking keparingipun Bapa Ruwaji sampun katampi kanthi lumaing asta kekalih. Ewontene samangke serat mojo wonten sarimbit badhe kawisuda nut satataning adat Widi Widana ingkang sinengker ing papan menika. Kala wau Duta Sembada ugi paring pangandikan bab panggula wentah serat mojo temanten sarimbit. Keparingipun Bapa Ruwaji badhe hanyendikani badhe nyuwun sareng-sareng hanggula wentah serat mojo temanten sarimbit. Ewontene ponangat mojo mapan wonten ing dalemipun Bapa Ruwaji badhe karengkuh kadidene putra pribadi. Ingkang angka 3 Duta Sembada paring pangandikan rawuhipun keluarga ageng panjenenganipun Bapa Sulistya tamtu tebih saking nama kalepatan malah kepara mimbui regenging swasana pahargyan wonten ing enjang menika. Jangkep pangandikan ingkang angka sekawan. Duta Sembada paring pangandikan bilih samangke hambuk bilih sak paripurnanipun hargya baraya ageng medalipun Bapa Sulistya badhe nyuwun pamit estu tebih saking nama panundung medalipun Bapa Ruwaji dalasan Ibu Partini namung saged nderekaken sugeng kuntun mugi tindak lampah panjenengan manggya kayuwanan dumugi ing dalem sowan-sowan. Kados cekap anggen kula matur tamtu kathah kalepatanipun awit kridaning ati tan bisa bedah kutaning pasti. Pambudidayaning manungsa tan bisa ngungkuli garise kang kawasa. Pramila pepuntaning atur tebah siti sekul binuntel ron kelapa. Apuranta lepat nggih kula matur wonten ngarsa jengandika. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun kunjuk dhumateng panjenenganipun Raka Mas Yosi Oktaviantaka ingkang sampun kestu paring atur dawuh panampi pinangka duta saking panjenenganipun Bapa Ruwaji dalah Ibu Partini. Sanggyaning ngadil kakung Sumawana putri ingkang satu dhateng kinurmatan sampun tumap ing pratelan ing lampah. Nuninjih upacara wisuda tali dharma. Lampahing upacara wisuda tali dharma lamun ta kacandra tan prabeda canthuka munya mangungkung anggegeteri. Tumapak ing sasmita kunjuk
dumateng sang juru busana kinananyu medyakaken uga rampining upacara ing telenging pawiyahan kawus tinggal kang bapa ninje bapa ruwaji anglarapaken melati karunci pinangka manem brama rawuhipun risang atmaja temanten sarimbit anering kacurigan kalolos kagantya dening duwung pinangka pratandha wis kawisuda tali dharma satemah jumeneng jatu krama nuninje sang ibu Paretini pinangka tiyang sepuh angunjukaken tirta wening wonten ing ngarsa pinanganten sarimbit tirta pinangka sumbering agesang wening nuninje weninging cipta rasa kelawan karsa ugi pinangka tandha sasmita katresnaning tiyang sepuh marang kang putra nuninjih risang atmaja temanten sarimbit sang bagus Zuli Prastya ingkang sampun kepareng daun kaliyan Mas Ayu Irna Wulandari ugi ngaturaken sungkem pangabekti marang tiyang sepuh keranten boten wonten daya ingkang saged nglangkungi saking donga pangestunipun tiyang sepuh pramila para wasis nyebat yen to tiyang sepuh pinangka panjal maning Gusti ing Marcapada londonan arsa lumampah ginandeng keng bapa dalasan ibu ugi kawus tingali sangat mojo temanten sarimbit samya gegandhengan asta sih sinisian pratandani yen to sampun samya ageng katresnanipun wis rumangsa anduweni mangka wajib den rungkepi mila para wasis nyebat pidha dene Mimi lan Mintuna Bapa Suwaji dalah Ibu Partini Amapa kadang Besano ninjih Bapa Sulistyo dalah Ibu Rusmiati kinen amapaaken lumarep wonten ing sasana pinuju sasana dumugi swasana dungkap ingkang sampun pinuju nuninjeri sang atmaja temanten sarimbit sampun linegahaken ing dampar rinakit pramila sasmita kunjuk dumateng para kadang pradangga ungeling gending kodhok ngorek pari purna sembah nuwun Purna sedya darma sakiyanipun kadang kula sepuh Raka Mas Ruwaji sekaliyan Mbak Yu Partini nggih kepareng wisuda ingkang putra nak Mas Bagus Yuli Prasetyo saha Mas Hayu sapa jenenge Irna Wulandari ingkang pun